Ki piye tok do meneng wae njukan iki. Lah jenengan to sih ngendikan lho. Sing ngomong. Biasane iki dagelan nek jedul cek ngono kae suwuk gending iki langsung. Ngene. Ngono kuwi aku kowe kok do meneng wae. Lah soalnya duite digawa nang kono dadine arek omong ki piye ngono lho. Piye maksude? Kok ya dadak liwat jenengan ngono lho. Lah wong sing dibel aku kok iki anu manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu diketok engko. Oh jelas. Wah. Diketok sah. Ketoke ya bakal diketok. Wis diketok, iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Des. Iya. Wis diwaca sike wae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah. Tambah ki. Wingi mung siji lho Pak ki, tambah siji meneh. Iki wis tambah gede. Nek ngandake penganggon lah kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 ketoke mung siji. Mergo nyatet saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Iya. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Nah. Weh. Di napa gua niki? Aming duite. det 100 e kok tambah mobil ya apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek ping saiki bendina mayang lho. Hai. Disukuk sah. Wele, iki mau ki ben manang kok malah jadi ora. Ya iki aku ning kene mau duite ning kene. Ora curang dalange curang Ning kene Oh iya duite. cerewet ya ngopo to Lah aku weruh lho Oh iki duite. diselamet. Iki tak jagani ning kene ya, Mbak. Lah kok yang jagani madhep rene ya langsung. Ya telepon. tak jagani. Diem. Kayak ngurmati. Pak iki sindene iki akeh. Wis, ya. Sindene iki cacahe 8. Dadine kudu ya 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kurang, Pak. Pak, Meneng osik to. kae lho tambahi. Sing kae. Kae. Ya. Kae. Ki sing liyane engko dhuwit, Yo. sing tatin ro ayu kon nudut. Mbak kowe kon nudut. Ya. Wis paring pangandikan, ya. Ayo saiki apa ingkang diantu-antu dening para warga masyarakat? Ya, sebab jroning wayang ki padha rawuh semene akeh iki ya ora mung mligi padha mresani wayang ora. Ning pirang-pirang tujuan, ya. Ana sing kepareng kepengin mresani limbukan, ya. Mula ora aneh mengko biasane anggere bar limbukan terus penontone susut. Lah penonton-penonton ingkang kondur mau sing mresani limbukan. Oh iya. Wonten ingkang tasih lenggah ya kepareng padha mrisani lakon, mrisani babaring cerita, ya. Ana uga sing tekan kene ming kepengin ndelok suasana lan sak piturute, mula ora ndelok wayang ming nang angkringan, ya. Ndelokke wong wirawiri ya akeh ngono karang tujuane dhewe-dhewe kono. Iya. Ngono ya, Mak. Ana uga mumpung desane sing duwe gawe ayo do nganggo sandangan batik terus mlebu mangan gratis. Iya. Oh ya pirang-pirang. Dadi ancasing para rawuh semene iki ora kok mligi nonton wayang tok ning beda-beda tujuane. Ya, ya pancen bener ngono. Ana sing kepengin nonton sinden ya ana, ya. Ana sing kok ngrasani ya ana. Wah kok kudu kaya kok sik iki kok ora mangkat sik iki. Lan sak piturute kabeh iki dhewe-dhewe nok mula ngladeni wayangan taun iki iki luwih angel tinimbang ngladeni wayangan taun biyen. Ya. Nek taun semono wong isih kegut marang cerita, marang lakon, marang sastra, marang sak piturute, ning saiki awake dhewe ngladeni pirang-pirang piyayi sing sepuh, sing enom, sing bocah, kabeh kudu seneng karo wayang. Carane piye ya kuwi kudu ngulir budi nok. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Bupati, ya. Katur menyang Bapak Kepala Desa, ya. Pak Agus nek ora kleru, ya. Nek didelok ya kaya ora wangun dadi lurah nek wong cendhik banget wong iya. Ning nyatane kuwi ya pikirane iso menguasai wong sak desa ya kepiye meneh. Ya, ora buta lurah gagah goblok ya pirang-pirang. Ya, ning lurah cendhik kae arepa cendheka kae ning pinter nggawa marang masyarakat ya apik wae. Ngono ya, Mak. Iya, pancen bener ngono. Karo sapa meneh matur sembah nuwun kagem Mbak Ketsi Emerson ya sing wis kepareng rawuh bengi iki alhamdulillah panjenengane sidane ya rawuh tenan jaman semono ngebel karo aku pengen wawancara mongko aku nek diwawancara iki ra iso omong ya rawuh mrene rawuh karo panjenengane Bapak Wakidi oh ya matur sembah nuwun tanpa kepindhan ya Mak ya
Saiki diaturake suka-suka parisuka no. Ya, ana sing nyuwun lagu. Ana sapa? Sik mau layange ndi? Oh dadi ra ana wong layange ilang. Ki apa tiba iki? Oh iya, tiba Mak. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu bocange Bu Limbo. Ya, kula nyuwun sekar gubuk asmara. Sekar punika kula kirim dhateng para pandemen wayang se-DIY Yogyakarta. Ucapan sugeng midhangetaken lan mriksani limbukan cekap semanten nuwun Bapak Sucipto. Giyangan Pandak Bantul. Oh iya, saka Bantul rawuh. Sapa meneh? Dari Sriwigati Ningsih. Oh iya. Untuk PWKS Mbak Elisa yang nyanyi nyuwun sesideman. Oh iya. Diaturake mboko siji ya Mak. Iya. Lan bengi iki sing disuwun dadi bintang tamu ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oh. Mergane ngoyak Mimin Apri tanggale wis ora sela. Ya. Mula terus Mimin Apri KW2. Ya. Ya kuwi Elisa karo Tatin. Ngono ya, Mak. Ya wis sae-saesane no. Ya ora apa-apa. Karang Elisa saiki lagi luar biasa kok ya, Mak. Neng Buntang mau bengi yo pandemene wah ora iso dibiyak ngantian. Lah iya ya syukur iso duwe jeneng ngono kuwi syukur. Ya. Uga akeh sing nakoke Mbak Tatin neng kono. Ya pirang-pirang. Ya. Gandeng ra iso budal ya wis ora dadi ngopo. Ayo gek do jumeneng gek do apa wigatine. Ya. Ayo gek do ngomong bunder-bunder apa lan sapiturute. Iya. Ora tak ngonoke abot lho iki ora bain-bain lho. Iya. Ora tok sepelekke, wis dianggep bintang tamu iki wis bayaran dhewe iki nek ora lucu. Tak kethok. Bayarmu kowe. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wis tak jalukke dhewe, nek Elisa Aritatin danane pinten? Sementen aku ya. Dilalahi panitia nyagui. Ya. Alhamdulillah entuk bati-bati sithikna. Ora tok wenehke kabeh. Delok situasi. Oh. Mun nek pancen do pinter tenan, ya iso gawe iso nglipur ya tak keke kabeh, nek ora ya kangge mulai kringete dlewer-dlewer ngono. Ya, nggone iki dhewe-dhewe, nggone dhewe-dhewe. Monggo. Klintang-klintang numpak andong abel klingklong. Elisa sing endi? Sing ngiring kidul. Oh iya. Sing ngiring lor kuwi Mbak Tatin. Oh iya. Iki neng YouTube wis padha ngerti kabeh no. Iya. Lek terkenal ya lumantar YouTube di streaming karo PWKS karo channel Dalang Sena. Iya. Mula tekan ndi-ndi ya, Mak. Iya, wis ora aneh. Heeh. Ki piye tok do meneng wae njukan iki. Lah jenengan to sih ngendikan lho. Oh, sing ngomong.
Biasane iki dagelan nek jedul tek ngono kae suwuk gending iki langsung ngene. Ngono kuwi aku kowe kok do meneng wae. Lah soalnya duitnya digawa nang kono dadine arek omong ki piye ngono lho. Piye maksude? Kok ya dadak liwat jenengan ngono lho. Lah wong sing dibel aku kok iki anu manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu diketok engko. Oh jelas. Wah, Diketok sah. ketoke ya bakal diketok. Wis diketok, iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Des. Iya. Wis maturan nduk apa-apa sing dadi wikatine. Iki aku kaya cangike. Aku limbu. Jane aku rasa nyambut gawe ra apa-apa iki. Iki cangik limbuke tak ilangi, kowe cangike tatin limbuke wis malah dadi. Iya. Ngono ya. Lah jenengan apa nih? Lho aku sutradara. Sutradarane. Sutradara. Sutradara kaya manuk. Lho kok ya manuk piye maksude? Manuk dara. Dara, iki Sutradara. sutradara, Iya. beda meneh. Ngaturake, Ya niki sowan wonten ngendi Pak Tatin? Sardono. Sar Sar do do no. oh Sardono. Harjo. Oh nganggo harjo. Iya, urung rampung. Sardono to apa nganggo Sardono harjo? Sardono Kasino Indro jarene mau. Mau wis disebut. Lah ya jarene Dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh Oh, boleh. Iya. Sardono harjo apa Sardono tok? Sardono Harjo. Oh iya, Sardono harjo. Acara apa, Sa? Magilik. Acara- Iki anyar gedong anyar iki, Mbak. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Ngapa? Kok meneng wae? Lho, lah iki limbukane gaweane bintang tamu kok. Ya kok dalange ya nganggur ya. Biasane dalange ya melu omong kok nek iki mah ora melu Aku omong. lagi males ngomong. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sengaja nek ya. Sardono Harjo ki mau kepiye teruse dirampungke sik. Misi visine kecekel sik. Oh, visi mijine sa. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho Ramung Elisa ning kene Ya ne. aku sing ngumpani kowe sing ngomong ngono lho sa. Terus kowe mung takon to, aku le mikir. Ayo bangane Penak men gaweanmu. tak ndani bangane dalange ming meneng wae ke. Hah? Ae ngopo? Kok ming dolanan HP wae? Aku iku bar limbukan isih lakon pirang-pirang. Isih mikir aku iki lagi goleki lakon ke meneng wae to. Terserah. Angkat tangan dah. Tandani di anu kampung endi sing flu terus Umbel Harjo. Lah iki urung ngerti kampung. Rareti lho. aku nih. Lisa urung ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing Ya jajal ora apa-apa, aku coba tak jedek sak kecekele ne. engko kowe ngawur engko. Hah? Cok ngawur ya kowe. Ya dijajal kok. Ya, Apa jajal. cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya, Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya, Hah? aku mana dalange ya? Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu nembang sik. Iya. Ora. Oh, wis buntu ora Bawa bisa. sik, Ya, nek bubuk aku sih asmara ana buntu. sing nyuwun, sesidepan ana sing nyuwun karo nglumpukke Ya. apa bahan. Ya. Mbak Tatin yo nggawa mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertase ana saweran kertas digawa dhewe ra Ah, dinehke ketok elekmu Aku tak saiki. nehke lho, sing sesideman Elisa saka Hongkong. Heeh. Tak kasihin Pak Seno lho. Betul, Ah, tertib kuwi. Tertib kan? Nah iki ora dipek Lah. dhewe ne. Aku dikon lho karo Pak Marwoto, Pak Duko. Muni Dikon piye? piye? Pak, mengke mang sukake Pak dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalange mboten dinahke jenengan ngono. Ya wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa, ora masalah. Iki ra apa-apa. Aming panyuwunan lagu pol 50 ta. Ngece. Akeh iki Pak Tenan. Ora ya. Adake cah tipis. Siji loro 500 Pak. 500. 500. Ora mungkin. Ayo. Totoan. Tenan kuwi abang kabeh ki lho. Apa tulisannya Pak? Berarti ya pekok Elisa. Oh ming 200 kok muni 500 lho. lah sing 300 mau mok lebokke kok aku weruh dhewe. Lebok ngendi? Mok lebokke tasmu. Tak kene dalang. Bodar we. Ora aku weruh. Apa kowe ngerti lek ngenehke iki? Weruh mau pertama kali langsung Ya. latihan seriuning to kowe ne. Ya. Ngerti aku langsung. Iki lek ngenehke kowe urung teko lho. Iya, terus kan kowe takon aku. Seriuning piye sing bener seriuning? Oh, terus langsung geladi karo wiyoga-wiyoga tentang seriuning.
Sawere piro kok gladi barang 500 ning kok tak akoke 200 wae. Jebok ayo apa ya, yuk. Diwaca sike wae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah. Tambah ki. Wingi mung siji lho Pak ki, tambah siji meneh. Iki wis tambah gede. Nek ngandake penganggon lah kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 ketore mung siji. Mergo nyatet saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Iya. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Weh. Weh. Napa niki? Aming det 100 e kok tambah mobil ki apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek ping saiki bendina mayang lho. 150 ping 30 piro? 30 piro apane? Nek bendina mayang? Nah, apa bendina ki mesti ana saweran? Malah luwih saka 150 lho. Bendina ki urung tau urung karuan akeh saweran. Iya, kadang kala malah mingsok rokok. Jaluk lagu rokok papat aku ra doyan. Ya aku. Tetep tak singgahke. Lah piye jare ra doyan? Dijolke nek sing aku doyan. Wi nek pengen ngerti sa dalange ngono kuwi. Iya ora apa-apa, encen mesake kok, Den. Fakir udut. Sapa fakir? Fakir udut wi dalange. Nek dine udut seneng banget. Saiki tak maca iki. Ya. Sri Uning dibawani dari Pak Marwoto. Untuk Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lurah Sardono Harjo. Oh iya. Ada uang 200.000 buat Tatin. Nggih Pak, sampun. Ya, berarti ya sing nembang kowe nek Sing berarti aku ora ya? Ora wong kowe ora entuk dhuwit kok. Ora entuk duit aku patenan. Modaro. Nembang dhewe. Lah ngopo? Tak tembangi sepele nek wis Sri Uning ki Kowe dhewe Sri Uning ki wis ana sing bener ya, Pak. Sri Uning wis dibenerke karo sing duwe lagu ya Ki Sukron Suwondo. Nek ngantek salah dibenerke sapa? Kowe kan sing dibenerke. Aku sing dibenerke. Lah aku kan urung. Kowe aku kupingmu budek. Lah ya aku ora. Yo kowe ning kene yo melu nyekseni yo. Kapan to? Yo pas ning Blitar kan Tulungagung. Ora ngerti, ra gatekke lho. Aku pengen dasare bodek. Iki wayangan ora padu. Lah iki ngeyel lho, lisae ngeyel. Wis gek kowe nyuwara gek Sri Uning mesti Tuban ana. Saiki po? Ae nek dituruti cerewet banget kae. Lah ya nek carane manuk kowe iki ming deruk kae pleci. Dadi kowe ming ono wis Lah ya iki limbuke kaya ngono kuwi. Nek manuk aku apa? Deruk. Nek jenengan apa? Gagak. Manuk gagak? Oh, gagak panganane batang yo. Iya. Bedoyane batang. Walah Seno Nugroho panganane batang. Ya wis. Ora apa-apa tak kancani aku yo mangan batang kok, Pak. Aku batang-batang nek isih anget doyan kok. Mencakar ndas ono brutu yo batang. Wis iki sapa? Yo kamu 200.000 Aku tinggal nonton aja dong. Ora digameli. Ya berarti meneh, Pak. Pak Marwoto meneh iki sing nggo gamel urung. Atene cekor. Sakniki, Pak? Sik kowe karepe aku muni, dhek muni saiki, Pak, aku karepe muni sok Rebo. Ngene. Ning ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urik iki, urik. Rasa muni ora apa-apa wis ana tulisane iki lho disponsori kok. Oh iya iki disponsori ayo. Apa kacang Rebo. Rebo laire dino Kemis. Kuaci. Kacang Rebo. Laire dino Kemis. Kulino nyisel kacang. Lah ngapa, Po? Ayo, Nduk. Ya, Mak. Aja suwi-suwi. Yeah. Putri Kang Sulistyawarni Sri Uning Mustika Tuban. Kowe yakin ora melu? Nek melu aku entuk piro? Yes. Kowe ndelok nek Ora apa-apa lah tak sumbangke nggo kowe wae.
Aku Ya, kok gandeng oleh 200 kowe 100 aku 100. aku wis dinai dhewe karo sing saka Hongkong kok. Berarti- PN. Oke, siap. Ki mau sing tak ucalke mau. Napa? 100 ku ya. 150. Berarti 50-nya dijupuk po? 150. Mau no telu kok. 100 ah. 150. Ora gawe masalah lho, tak laporke polsek lho. Ah, ayo. Neng kene iki anti politik uang lho neng kene iki desane. 150. Saya 150. Kurang siji. Oh, wong Wong aku sih iki bakale keblegong. Ora tenan sumpah 100 tenan. Iya. Aku ora arep njaluk. Iya. Putra Kanjeng Sira lawe Lungguh katuran lengkang nggih bapak-bapak ibu-ibu ampun jumeneng nggih mengke sing wingking boten saged ndelok mirsani nggih. Yo kabeh kedah apa jenengane? apa? Lungguh ya apa basa? Lenggah nggih. Sing ingkang ngajeng Aduh. sing ngajeng lenggah supados ingkang wingkingipun saged delok ning ngalinipun. Oke. Mulane aku wedi nek Elisa omong ki aku wedi. Iya. Hah? Ngeceng apa? Ngeceng gondok. Tak merangkeng bacana karang Bebelo wirat moyo Wis sudah bantu ora? Ya tak ewangi. Dan wurung Sri Huning gugur. Sik, iki Mbak Elisa karo Mbak Tantar diparingi apa jenenge? Kuaci cap rebu. Ya. Waji Rebo. Kuaci rebu. Ya. Oh ya. Wow, Ditampani. endorse iki. Ya, siji-siji. Nah. Satunya lagi. Wah, lumayan kuwi. Weh, Waji Rebo rasanya Yeay, enak cangkeme. banget. Ya, luar biasa. Ojo lali nek matane ra iso melek, dipangan kuacine ben saya melek. Oke. Mantap. Sa. Kowe le omong aja seru-seru lho. Ki napa nek? Nek nganti kae sik gampang kaget jebluk. Waduh, wetenge ya. Waduh. Wis ragame sesak. Mesake Pak iki ki melu panjenengan lho. Carane dudu wong tipis kok ora ditukoke seragam. Aku Iki saking carane nek ukuran ki 5L iki ya. Apa 6L iki nek GDT nang. nangke wae. Makmur subur. Ku anggere bar gara-gara ana swara mak bluk ngono ae. Deke modar langsung selesai. Masa kowe iso kaget karo suaraku, Mas? Ora ya? Wis biasa ya patake. Nek sing jomblo-jomblo ki kabeh ki pendukungku. Tenangno wae. Kenal apa sa? Kenal ya? Sapa kuwi? Jenengane Jumadi. Jumadi to. Yo, Jumadi kala ning tanggal. Jum. Mbok dibenake lho, Jum. Wis tak akeh sewengi kon ngene iki. Nek mengko semaput kowe gelem tanggung jawab. Lah nek masuk angin lho ketok udele. Lah iya, masa sewengi kon ngene iki terus mbok saiki jajal wetenmu di ngonoke sewengi ora Lah ya iki semaput wis kowe. tak iki wis tak taleni
lho ngono Nah, aku. yo mesake rapopo Mas, aku rapopo. Ngono kuwi wae, bebaskan dirimu. Ya muga-muga ora masakan ya, Jum. Ya. Dadi mustikaning tuban. Ya, mangga. Ya. Srihaning mustika tuban. Labung tresna lan sabaya pati.
aturaken Pak Seno. Ya, lumantar Mbak Tatin mau nawala sing ditampa. Nggih, saking Pak Marwoto. Pak Marwoto, Pak Dukuh. Pak Dukus, Sardono Harjo. Ketoke. Lah Oh, Pak iki Dukuh. entuk layang ki sokne ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya, Wau. Pak Dukus Sardono Harjo ki pirang-pirang? Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukus Sardono Harjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso yang ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Warung rujak es krim asam makmur. Nyuwun napa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Iya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diitung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor sanomo sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 e. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya, Oh, aja iya. ngrembug perkara dhuwit sarum. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda Aku nggon ki cuma- beda pisan. Oh ngono. Aja Nek padha. nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh Aja. ning kene iki anti kaya ngono resik desone. Iya, awak dhewe sindene Pak Senoto aja ngisi-ngisinke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisin-ngisinke? Ya gitu. Apa ya? Ya mau duwite Lah, mopek aku- dhewe. Ah aja kok Tatin kok ngisin-ngisin ke aku. Dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah, kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikek dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kasih sapa iki Dadi wiye? nggo tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debak terus Iya. ya. Saiki ne delok Sebelahnya. pengen terus. Ada yang Sama- baru? Iya, ada. Nek biasa nek dia Kulit kalau manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho ning darat. Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Kembang Nanti rawe. kembang rawenya buat Iya. nanti lagi. kembang rawi posideman. Engko sinden-sinden ki ya digunakake. Langke Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya heeh diaturi nembang. Bener kuwi berarti aku mengaku salah. Kuwi salah kata-kata. Ya kan? Iya. Cacerdas sih padake. Iya, nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono ki biasa, ngulek sambel ngono ki biasa. Dadine kata-kata sing nek wong wis genah ngono ki ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Godhog wedang ngono. Kaya koyen mau sinden digunakake maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Ya angel ya. Maksud ya kaya mau wedang mosok digodhog. Padahal iya. sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakake ora dinggo. Digunakke apane? Digunakake suarane. Oh, ngono lho, Iya, Sa. iya, oke, Aja pekok-pekok banget to. Bukan ini memperjelas. Iya, Ora tak- kabeh wong iki ngedong ngerti ra? Kaya aku ya ora dong. Ya tak jelaske ngono kuwi. Oh iya, oke siap. Oke, bos. Oke, siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesi deman. Sing oleh duit siapa? Aku lah. Ya wis aku lho. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya, kowe linggo aku ya Aku linggo. ora linggo lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek wis Nah. setengah ya. Nggih. Wiwitane anderek sang peki Priya. priya bagus
sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir yo gentenan bekerja sama sing apik yo sing rukun Ya ki rukun. saking Bapak Subari nyuwun lelagon putra Nuswantara vokal Elisa oh iya kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa ya 300 dari Pak Bari 200 saking Pak Marwoto sedaya kagem Pak Dalang Endi ta? sana tulisane delok sike denane sedaya kagem Rasa. Pak Dalang Diuresa. ono kira mungkin Ono iki. rasa. Sen Diwaca didelok. sah. Sapa ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelason Lelagon. Lelason. lelagon putra Nuswantara BK Elisa vokal vokal S2 psikologi kok maca WK oh ya salah ya mataku sing salah kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana kepada langit Endi ora ono. ora maksud tenan iki. Tinggal kami berdua kok. ora ndi sing munine sinden cantik Kuwi menawan sepanjang hari ora ana kuwi lho Ana ya selamat wae kan diselamat. ya men kok ya oh barang tak selamat metune kagem Pak Dalang walah dalange pancen ya mbak yo nya dienggo wong loro ya tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh ya Dikira- iki dineke kene sike ya ben manak ya tatung sike ana pira 1 2 3 4 5 lah engko 1 manak 1 dari entoke 10 gak apa-apa Bapak Eko Bejo Mulyono Eko 1 Bejo wis ngarani Mulyono ki M ora usah diteruske Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Pepeling. Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya ya manak 150 wis wah lumayan Oh, wis dintani manak, wae iya. terus ke mengko ben manak terus Suara kurang permana. malam ini pemasukan tipis Kenapa? nggak apa-apa mbok ora usah mengakui mombangi saka bontang sawerane akeh kok pemasukan Sawerane dikit tak keke kae kalau sing mecucu Sapa? gede iki sapa Apa muni kacamata kae? boleh ayo berarti ne ha iya sawerane digo ayu kabeh Pak samono akeh iya oh tanggung jawab ya ayu kudu dibagi lho lah ora nyekel sing bener sing endi dalange posisi Mensae. Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mabile tambah 1 meneh wi wisan. oh iya Wis ya arep ngerancang-rancang delok-delok brosur. Sah. Kita nembang aja. oh ya cepet kamu nih ning wasesa ngungrum
Bendara Dia Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman mangga luweh becik patenono timbang kepisahan Sulestya tarewangi saputono lawan kula gentenan neno liwat kincanging alismu neno urip ana kutha gedhe kawe tak tukake
aturaken, Pak. Nggih. Karo sinden-sinden liyane ya kon nembang. Oh nggih. Engko ndak mendo apa jenenge tenguk-tenguk. Iya. Sing kebareng. Sinten, Pak? Manut kowe sing arep tok pilih sapa? Ya. Saka deretan sing iki sike. Nggih. Salah siji sapa? Sapa sah? Oh nyuwun Putra Nuswantara nggih. Heeh. Bantin napa Mbak Oriza? Manut salah siji. Mbak Orisa wae Mbak Oriza nggih. Ya. Wow, endut gendut. Gendut apa kuwi iki meteng kuwi. Oh iya. Ya kuwi sing jeneng kuwalat karo manuk ya kuwi. Oh kuwi kualat karo manuk. Lho, maksude iki bojone ngingu manuk ki diculke karo Orisa. Terus Terus dadi kuwalat ngene iki. Heeh. Lah aku mbiyen ngono ki ora mergo manuk i. Mergo apa? Mergo anu. Mergo bojoku lho. Ah iya. Iya, kuwi kuwalat kuwi. Ya wis. Pirang sasi Oriza? 5 sasi. Oh 5 sasi. Tak benakke iki lho. Wah wis ra iso kok ya. Kepengen ora ya, Mbak? Aku sesuk wae kok ndak kabeh do meteng. Oh iya. Kok ndak meteng kabeh sindene Pak Sinon entek Ya lho, ya. siji-siji ya. Iki wis tambah siji meneh sing meneng. Iya. Iya, Wis ora dua. apa-apa. Heeh. Ya, ngatur ki Monggo apa? Mbak Riza. Putra Nusantara. Oh iya ning Putra Nusantara. Ya. Diaturake. Karo dang anake sing nang weteng kuwi nok. Ya. Besok Salah. pinter Goblok. sekolah Terus yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku Napa ya, Pak? Terapopo? Anu nuntun kendange lho. Oh, tak kira mbenake Pak. Dah, durung ki uga ana pamundutan saka Ponorogo. Oh iya. Padha mresani streaming. Pak Cipto nyuwun prau layar. Saka Nganjuk ya nonton bareng. Oh iya, matur sembah nuwun. Terus saka Paroki Santo Herculanus. Oh, FKPM Depok. Oh iya. Nyuwun caping gunung sing nembang Mbak Elisa menapa Mbak Patin. Ya. Sesuk tanggal 26 ya wayangan iki no Oktober. Isih suwe. Ya. Pak Tumiyono. Oh ya. Direktur Wijaya Karya. Ya. BUMN konstruksi no. Ya sing lenggah ning Klaten. Ya iki mesti pendak-pendak anggere awak dhewe nyambut gawe mesti atur WA terus nyuwun bajing loncat Mbak Ayu. Oh ya engko diaturake. Sembah nuwun Pak Tumiyono. Ya. Ya ditutuke sik Mbak Orisa. Cup meneng. Cup meneng. Wis rasa, wis rasa. Angel enak. Iya, aku nek tembang ngono iki angel. Monggo. Nah. Neno bisa
Matur suwun ya Mbak Orisa. Nuwun Pak Orisa. Sehat le hamil ya. Mbokne anake ya. Amin. Sesuk le nglairke ya lancar. Amin Pak, amin. Ah ya. Dengake nggih Pak. Hah? Dengake terus. Benake apa dongake? Dongake mulai. Oh, krunguku benake nggih, Pak. Diwasaku mempeng. Dongake. Dengake Oh, dongake ya. Kajenge normal. Selalu. Lah kuwi nek kon benake ya sregep ra mau. Aku iki cerewet ya ngopo? Iya. Benake Wong sih. krungune iki beda, wong sing jeneng kuping iki ya sosok selen. Ana mamune dongake nggih, Pak. Krunguku saka kene benake nggih, Pak. Ya kan Kula aku benake. terus, hah? Aku ngono. Iya, ya wis ora apa-apa wong salah tangkap. Salah dengar. Ya. Mbak Orisa, iya iki arep wis meteng 4 sasi ning isih kepareng nyinden. Ya. Bocahe men dadi sinden. Ya nek wedok. Wedok ora mesti ya. Lanang kok kae ya jiwane seni ya gedhe dadine sesuk mbok menawa iso neruske para seniman-seniman ya ora dadi pemain ketoprak, ora dadi wiyaga dalang ku ya nek jiwane seni apik ya. Amin. Ngono ya, Mak. Wis. Pokoke anggere manut karo apa jenenge anjurane dokter kok diokahi ngombe vitamin. Iya, ngono ya. Iya. Karo napa? Bojone aja keset-keset. Iya. Bojone aja keset ngapa? Ayo ndampingi sing wedok iki lho. Iki kok genah-genahke iki ngopo to? Lah iki aja keset ngapa? Nek bojone keset kuwi bocah iki engko dadine ya kurang gizi. Oh. Nek bojone sregep ki iso dititeni, bayine mesti ndase mesti rambuté rada Napa? ora tukul. Mergane. Merkais nganu ngene yo diteruske iki. Lah piye ta? Putra Nusantara wis diaturake pepeling. Iya. Diaturake ya mak. Engko ana apa jenenge caping gunung ya ana sing nyuwun saka Nganjuk. Iya, Ponorogo. Ya iki mergo di streaming nek ora kleru 2 channel no. Ya. PWKS Live karo channel Dalang Seno. Ya, ngono ya. Mantap. Ya. Penontonnya- Oke, siap Kembang Rawe nanti, Pak. Sebentar lagi. Ya, heeh. Apa mau ana sing nyuwun kembang Kembang rawe? Rawe. Nggih, kembang rawe, Ya. Pak. Saiki gentenan sapa sing arep diaturi mudhun? Setunggal apa kali? Siji ya kena, loro ya ora apa-apa. Loro ya. Heeh. Si Wahyu karo si Cita ki. Iya, piyai loro Ya. pisan, ya. Lah piye jare kon ngekon ya tak kon to, malah iya. kaya juragan. Ayo. Galake metu, Mbak Tetin. Hah? Kembang rawe. Kembang Rawe, Mbak. Monggo. Pepeling sik, piyai loro kok Oh, men. pepeling. Oh nggih, pepeling. Iya. Amundutan pepeling dicaosi, ngono ya. Heeh. Yes, ge ayo. Nah, Ayo galak. Sinden Rai Banaspati ya tatin. Banaspati ki apa ya, Pak? Banaspati ki memedi sing geni-geni tok kae nek dadi wong. Iya. Oh, rupamu memedi. Memedi rupamu ki lho. ya ora. Sapa sing ngomong? Rupamu ayu-ayu ning memedi. Ya ora, cantik ngene kok. Lah iki saleh kok ya meng maju kesuwen dadak benakke apa ngono lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. Iya. Ora apa-apa. Mosok sinden kon benakke timbo. Nggih, nggih bawa mboten, Pak. Biasane benakke gendeng. Aming diganti wis gayeng enak. Ya. Nganggo bawa. Ah, nggih bawa. Ya. Nggih, men gentenan ya. Mbak Cita karo Mbak Wahyu. Wahyu. Ya. Lama tak jumpa ini dengan Mbak Wahyu. Lawasan. Ibu guru ini. Iya, Ibu Guru. Pindahan. Wiwi salah siji. Monggo. Genteng gendang. Genti genten, kentake. Oh, iya. Gentenan. Genti-genten maksudnya arep kan Genti genti-genti. genten. Iya. Oh, wis tuwa sasar susur nek omong. Mbok cangkemku iki. Napa nih? Cangkemku. Oh, sah? Ora kurar, cangkem ki salah. Sing Sing benere bener? tutok. Tutuk. Tutuk gamelan. Tutok. Tutuk. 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 Tutuk anak pitik. Kae kutuk. Oh iya, padha. Ya, kayak meni. Rukun Islam
Peng Kang lima Kang. puniki katindakna Sah, duitnya disukuk Sah. Wele, iki mau ki ben manang kok malah jadi ora. Ya iki aku ning kene mau duite ning kene. Ora curang dalange curang Ning kene oh iya duite. cerewet yo ngopo to Lah aku weruh lho Oh iki duitnya. Iki diselamet. tak jagani ning kene ya, Mbak. Lah aku yang jagani madhep rene ya langsung. Ya telepon. tak jagani. Diem. Kayak ngurmati. Pak iki sindene iki akeh. Wis, ya. Sindene iki cacahe 8. Dadine kudu ya 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kurang, Pak. Pak, Menengosik to. kae lho tambahi. Sing kae. Kae. Ya. Kae. Ki sing liyane engko dhuwit, Yo. sing tatin ro ayu kon udut. Mbak kowe kan udut. Apa udute? Iki lho. Lah udut kurang ngono ki lho. Apa udutmu? Putih, Putih. putihan. Putih. Warnane putih. Putih. Ono. Aku ora nyewani Udute nyebut putih merek. jarene ora ireng. Kuwi mau nek ireng aku. Ora ireng udute. Ana wong wedok karo udut pocongan ki. Maksudnya sing bungkusnya putih. Wis gek nembang do cerewet wae. Sah Ayo. dicekeli Sah. Jika wae Sah. Iya, kita gawane, Ah, Pak. jan wis. Ki engko dinggo sinden-sinden ya. Sindene 8 anyar-anyar Anu Miki Elisa ro tatin paten ana sik. Ka iso ngematke swara ming do epyak bae. Mreng parasa sama. Duh marai kleru to. Marai kleru. Baleni Oh, baleni. dalange iki Aja. marai kleru. Apa-apa ki nek ditinggal omong kleru, yakin wis to. Masa ta? Oh, ngandani kok. Jenengan kulino- Tapi janjane kaya oh iya. Apa ya kuwi? Nadane iya. Cak kleru apa? Heeh. Baleni. Ya. Mreng parasa sama. Ya. Aja padha lewa sing tangguh. Aja pada ditinggalke Nanone rukun Islamku niku sahadate kang angka siji. Sah. Nek sindene anyar-anyar dalange madhepe rene. Madhe yo. Sene ngadene, sene anyar yo madhe rene yo. Coba nek sing biasane Nek sing lawas. dhewe sing maju nang ngene iki meng moi trimo delok debok terus. Iya, ndeloke kono ndeloke kamera. Iki gendeng anyar kok madhep rene terus iki ning konangan aku ya. Iki ngematke dalange ngematke iki aku ngono. Ngapa, Pak? Eh. Ingin bau. Kowe iki setan kok tin kowe. Lah ngapa ta? Kowe iki aku ki sing bendina menehi rejeki kowe lho. Lah Kok apa? nyeluk dalang kok. Lah ra madhep rene lho, mbok dimatke. Mbak Tatin ki namuni ngono, merkane bodek. Sapa? Wong bodek kuwi biasane ora krungu nek radi ngono kuwi. Kowe kanca Kuwi sapa, lah, Sah? ble. Ngono kuwi merkane bodek. Nek ra mergo bodek ra kaya ngono kuwi. Kok nganggo mbleh-mbleh ngono bae. Iya. Kowe kancane sapa, Sah? Hah? Kowe kanca sapa? Sing ngenehi dhuwit. Ngudar. Sapa sing ngenehi dhuwit? Yo pase